Atuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katsiran wa nisaa'a wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaikum raqiba. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd, fa inna asdaqal haditsi kitabullah wa khairal hadi hadyu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Jamaah salat maghrib rahimani wa rahimakumullah. Alhamdulillah, monggo kita sedaya sami ngunjukaken rasa syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring dumateng kita sedaya nikmat ingkang kathah, nikmat ingkang boten saged dipun etang, nikmat iman, nikmat Islam, nikmat dipun paringi sehat, dipun tebihaken saking musibah, lan ugi nikmat kula panjenengan sami saged nindakaken salat maghrib berjamaah, dipun lajengaken pengaosan. Niki nikmat ingkang langkung sae, nikmat ingkang kedah kita sedaya sami syukuri. Sholawat saha salam ugi katur dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para keluarga, para sahabat, lan ugi tiang-tiang ingkang nindakaken sunahipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wonten ing pepanggihan menika insyaallah kita lajengaken pembahasan Kitabul Janaiz ingkang sampun diserat wonten kitab Fikih Muyasar. Kala wingi sampun kita bahas bab napa ngusung jenazah lan ugi mengiringi jenazah dibeta wonten sarean, digawa ning kuburan. Nah, nek sak sampunipun dibeta diusung ten kuburan, maka langkah selanjutnya adalah napa? Menguburkannya. Nah, sakderenge dikubur mestine sampun disiapne panggenanipun. Lemahe diukur. Biasane ukurane pinten, Pak? 2x1. Umume 2x1. Nek jerone mungkin benten-benten tergantung lemah. Sebab lemah niku sok wonten sing atos, wonten sing empuk. Burung nek duduk mengko nggih ketemu kalih watu sing gedhe nggih saya suwe. Nah, wonten ing dalu menika insyaallah kita bahas bagian ingkang angka 8 napa nguburke mayit.
menika sampun wonten rikala zaman Nabi Adam. Nabi Adam niku kagungan putra kalih namine sinten? Qabil kalian Habil. Terus anake loro niku do gelut. Akhirnya napa? Sing mati sinten? Sing mati niku Habil. Sak sampunipun mati pun tilar donya sing Habil niki, si Qabil bingung. Terus sedulurku lanang sing wis tak pateni iki arep tak kapake. Ya, bingung. Akhirnya apa? Allah Subhanahu wa taala sampun paring pitedah dateng Qabil niki wonten surat Al-Maidah ayat 3 setunggal. Nggih jenengan bika wonten surat Al-Maidah ayat 3 setunggal Allah ngendikaaken fa ba'atsallahu ghuraban. Napa Allah ngutus manuk gagak? Fa ba'atsallahu ghuraban. Allah ngutus manuk gagak. Yabhathu fil ardi. Napa manuk gagak niki goleki panggonan ngeduk lemah nggih liyuriyahu kaifa yuwari sau'ata akhihi, supados napa? Supados Qabil niki ngerti carane nutupi jenazah mayit sedulure lanang wau. Tegese napa? Mengkuburkan saudaranya. Maka napa Allah ngutus manuk gagak, terus manuk gagak niku ngeduk-ngeduk lemah nggih. Sak sampunipun ngeduk lemah nggih gajah niki nggih tengkar gelut kalih sinten koncone mbok menawi. Sing siji mati terus dikei ngerti carane ngubur napa jenazah. Qala lajeng Qabil berkata ya wailata ya wailata ya wailata a'jaztu an akuna misla hadzal ghurab. Cilaka nek aku ora iso nyuntuk kaya sing dilakokne manuk gagak iki. Fa uwari sau'ata akhi. Maka begitu pula Qabil niki nggih nyuntuk saking manuk gagak niku gawe napa? Kuburan ngeduk lemah, terus jenazah saudaranya tadi dikubur. Ya. Fa asbaha minan nadimi. Nek umpamane aku ora nglakoni kaya sing dilakokne gagak kuwi mau, mengko aku kelebu wong-wong sing napa nyesel. Ya. Dados niki sampun wonten rikala zaman Qabil ngantos napa dipun ginakaken carane niki kalih umat manusia. Lho enten ta wong mati niku mboten dikubur, tapi dinapakne diobong. Nggih, diobong nganti dadi awu, mengke awune terus disebarke ten kali apa ten laut. Enten sing wong mati niku mboten dikubur namung disalehke ten nggen wit sing gedhe. Nggih, ten Bali niku wonten. Wong mati niku mboten dikubur namung dibungkus diglethekke ten ngisor wit. Ning jarene wite niku saged menyerap bau bangkai. Dadi mboten mambu. Ning niku mboten memuliakan mayit. Enten sing didelehke ten nggen gunung-gunung, ten nggen guwa-guwa mboten dipendhem. Lah alhamdulillah agami Islam paring pitedah petunjuk nek wong mati kuwi dikubur, nek ora dikubur mengko iso napa saged ngganggu ambune ora enak. Nggih, bangkai sakniki mboten bathang menungso, bathang tikus wae ambune napa ora enak, marai ora nyaman. Napa melih niki ambune
bangkai manusia, lebih bau lagi. Nggih. Menawi mboten dipendhem kok saged ugi napa dimakan oleh binatang buas. Nek mboten dipendhem ugi saged menyebarkan penyakit. Maka alhamdulillah agama Islam mengajarkan untuk menguburkan jenazah. Ya. Allah ngendikaken ugi wonten surat Abasa, tsumma amatahu fa'akbarah. Tsumma amatahu fa'akbarah, kemudian kami matikan. Ya, fa'akbarah, kemudian kami kuburkan. Lan ugi Allah Subhanahu wa taala ngendikaken wonten surat Al-Mursalat ayat selangkung dugi ayat 26, alam naj'alil arda kifata, bukankah kita jadikan bumi itu sebagai tempat berkumpul, ya, ahya'aw wa amwata, bagi orang yang hidup maupun yang mati. Wong urip kalih wong mati niku panggenane ten bumi. Nek urip niku manggone ning dhuwur lemah, nek wis mati manggone ning jero lemah. Pramila disiapke panggenan nggih omah sing sesuk bakal dinggoni ning jero lemah. Napa persiapane? Ngagem amal soleh. Sinau tauhid, akidah ingkang leres. Mboten namung waosan la ilaha illallah tapi maknane diresapi. Mboten wonten sesembahan ingkang berhak disembah kejaba namung Allah. Sebab sesuk ning alam kubur bakal dikei pitakonan man rabbuka. Sapa Robbe nyira? Siapa Tuhanmu? Nek wong iman amal soleh bakal jawab Rabbi Allah, Tuhanku adalah Allah. Nggih. Wa ma dinuka, apa agamamu? Nek wong sing iman, wong sing tauhid, namung nyembah dhateng Allah, jawab agamaku Islam. Wa man nabiyyuka, dan siapa nabimu? Ya, nabiku adalah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki penting. Sebab Allah ndadekke bumi niku dingge panggenan kanggone wong sing urip, kalau kalih panggenan kanggone wong sing wis padha mati. Nggih. Pramila sakmenika insyaallah kita maos bagian ingkang angka 8 nggih menika mengebumikan mayit, sifat kubur dan apa yang disunahkan padanya. Nggih, sebab niki penting. Akeh-akeh nek ten masyarakat kita niku nek wong mati dikubur nggih, benten daerah benten adatipun, benten kebiasaanipun. Enten sik dislameti, wong mati kok dislameti 7 dina 40 dina, mengke enten nyewu beleh wedhus, mengke terus dikijing. Niku tesih mending. Nek kuburane wong-wong sing karismatik nggih, kiai napa-napa biasane di dibaguskan kuburannya, terus mungkin dijadikan tempat wisata religi. Nah, mlebu enten tikete, parkire pinten, mungkin do ngaji ten mriku, do salat ten mriku, padahal niku dilarang. Nganggep nek aku ndonga ning kuburane wong soleh kae, dongaku bakal dikabulne. Apa sing dadi penyuwunku dikabulne. Padahal niki mboten. Niki bertentangan saking agami Islam. Nah, monggo sakmenika dipun waos bagian ingkang angka 8 mengebumikan mayit, sifat kubur dan apa yang disunahkan padanya. Monggo dipun waos.
Nggih. Terus sunahipun mawi damel kubur niku napa sing amba dilebarkan. Lajeng dipun damelaken lahat. Lahat niku menawi wonten sampun dados kothak sementen iki misale nggih niku mengke sisih tengen berarti ngen mriki pinggir sisih tengen niku digawekne jeglongan kothak cilik niku namine lahat. Dingin delehne napa mayit. Berarti mungkin mayit niku menghadap kiblat nggih, miring menghadap kiblat nggih, wajah nggih menghadap kiblat. Mawi kangelan mboten saged mergo lemai atos napa lemai iki gampang ambrol, diduduk malah ambrol nggih saged. Nah, niku saged dipun gentos ngagem ingkang naminipun syak. Lah nek sak niku umpami niki kothak niku ndamel ten tengah-tengah mriki. Kira-kira sedeng dingin ndelehne napa jenazah niku. Nggih. Terus pun paham nggih bentene nek lahat niku ten pinggir sisih kilen menghadap kiblat, ning nek syak niku panggenanipun sisih tengah. Ten nggen kotakan kuburan iki tapi didamelne napa panggenan sing kinten-kinten cukup tinggi napa meletakkan jenazah niku sah. Nggih. Niki sampun dijelasaken wonten niki. Sebab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampun paring sabda napa allahdu lana wasyaqu li ghairina. Liang lahat niku kanggone umatku. Nggih kanggone nabi lan para sahabat. Wasyaku sedangkan liang galian ingkang naminipun syak niku adalah lighairina untuk selain kita. Ning niki mboten napa-napa. Nggih, dibuatkan lahat utawi syak. Nggih, dua-duanya kenging. Nggih, bisa. Monggo selanjutnya karena demikianlah untuk kubur Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan kedua sahabat beliau. Dan itu akan diketahui bahwa itu kubur sehingga tidak terlihat. Tidak mengapa meletakkan batu-batu atau selainnya di atas sisi-sisinya untuk menjelaskan dan mengetahui batas-batasnya. Ya. Salah jenenge menawi sampun napa dados kuburan panggenan dienggo mayit niku, maka posisi nglebetke jenazah niku sunahipun dipun wiwiti saking bagian suku. Dari kakinya dulu baru ke badannya selanjutnya. Lajeng ingkang bertugas menurunkan jenazah niku adalah laki-laki. Ya. Ingkang tugas menurunkan jenazah itu adalah piyantun kakung. Lan ugi kerabat utawi keluarganipun niku langkung utama tinimbang sanesipun. Nggih putrane, apalagi kalau yang tinggal istrinya maka suaminya yang paling berhak untuk mengurus jenazahnya. Nggih kejaba nek suamine niku mboten wani atau anak-anaknya enggak berani sedih atau mungkin enggak kuat. Ya. Enggak kuat maka boleh yang lain. Tapi ingkang langkung utama adalah kerabatnya untuk mengurus jenazahnya. Ya. Kemudian napa menawi memasukkan jenazah niku membaca doa bismillahi wa ala millati rasulillah. Bismillahi
wa ala millati Rasulillah. Ya. Wonten riwayat sanesipun bismillahi wa ala sunnati Rasulillah. Niki. Terus nalika jenazah niku ajeng dipun selehke ten nggen lahat napa sak niku maos bismillahi wa ala millati Rasulillah atau bismillahi wa ala sunnati Rasulillah. Niki doa memasukkan mayat ke dalam kubur. Nggih. Lan ugi wonten hadis ingkang ngendikaken sing dalune niku wonten laki-laki yang melakukan hubungan suami istri, maka dia tidak boleh menurunkan jenazah ke dalam kubur. Ya. Niki. Ya. Kemudian mawi jenazah niku perempuan, maka juga disukai napa menawi ajeng ngedunke jenazah ten liang lahat niku ten kubur niku atapnya ditutupi dengan apa? Dengan kain. Ya. Ditutupi dengan kain ketika napa menurunkannya ke dalam kubur. Nggih. Lah mungkin menawi sampun diletakkan di dalam kuburnya, maka tali ikatan nggih, tali napa jenenge nika? Tali napa? Nggih, tali pocong napa ngene niku dilepas. Nggih. Dan tidak ada adzan dan iqomah. Nggih, biasane enten sakderenge dipun kubur jenazah tua mayit niku diadani dan dikomati. Mungkin nek malah tangi pripun. Nggih. Sebab adzan kalih komat niku dinggo wong sing tesih urip. Nek pun mati mboten sah diadani, mboten sah dikomat. Dan iki mboten wonten dalile. Mboten wonten contone saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Niki. Ya. Kemudian mengke menawi sampun jangkep ya, ditutup kuburnya, kemudian ditimbun dengan tanah, terus napa dipun dhuwurke, didamelke napa punukan atau gundukan kados dene berbentuk punuk unta. Nggih dipun sebataken wonten hadis nggih setinggi punuk unta atau kados dene gundukan seperti punuk unta. Lan ugi mboten napa-napa dipun sukani tondo. Nggih, dipun sukani tondo, tetapi napa tidak diberi nama. Nggih, tidak diberi nama. Kebanyakan masyarakat kita masih tapi diberi tanda supados mboten geser, supados mboten ilang. Kadang nek enten kuburan mboten nonton tondone dikira pun napa pun ilang. Nggih, mboten tahu dipun tiliki kalih ahli warisnya napa keluargane. Nggih, dados niki saged diparingi tondo, tidak mengapa meletakkan batu-batu atau selainnya di atas sisi-sisinya di kuburannya. Nggih, supados niku dados tondo lan ugi bates. Ning mboten sah ndadak disukani napa kijing. Sebab niki wonten larangan saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Monggo lajengipun. Nggih. Niki dipun haramaken napa bangun di atas kuburan. Jenengan pirsani nek kuburan-kuburan sing wong-wong khusus niku biasane didamelke napa omah. Kuburan keluarga. Nggih, niku didamelke napa omah malan. Nggih maneman duwite. Malah nggo bangun omah iso dienggo turun niki malah nggih bangun kuburan. Padahal niki napa wonten hadis ingkang melarang perbuatan seperti itu.
Nggih, kuburan terus digaweke omah. Kados omah tinggi wong sing isih urip. Ning niki kuburan digaweke omah, digaweke kotak-kotakan, digaweke gendeng, digaweke yop-yop. Lah niki mboten wonten dalil. Lan ugi niki malah terlarang di dalam agama Islam. Atau mengecatnya, atau napa duduk di atas kuburan. Biasanya masyarakat ingkang dereng mangertosi takziah mengiringi jenazah ten kuburan kalih nenggo nggih mayite dikubur dipendhem do lingguh neng kuburan. Do lingguh ten nggen kijing. Lah niki mboten parang niki napa dilarang. Nggih. Dan juga napa dimakruhkan atau dibenci membuat tulisan di atasnya. Nggih, diberi nama. Biasanya nek ten kuburan niku tulisannya napa? Nggih, nama, nggih, laire, terus meninggalnya. Niku biasanya dipun serat. Nah, Rasulullah ngendikaken saking hadis Jabir radhiyallahu anhu, nahan Nabi sallallahu alaihi wasallam ayyujassasa. Nabi niku sampun nglarang dumateng umatipun ayyujassasa untuk napa kuburan niku dikapuri. Dikapuri dicet. Ngagem kapur napa gamping. Ya ayyujassasal kubra, ayyujassasal qabra, atau ayyujassasal qabru. Nabi melarang umatnya untuk mengkapur atau mengecat kuburan. Wa ayyaqauda alaihi. Yang kedua, napa Nabi melarang duduk di atas kuburan. Ya, wa ayyubna alaihi, dan juga mendirikan bangunan di atasnya. Wa wonten hadis Tirmidzi dipun tambahi wa ayyuktaba alaiha, dan diberi tulisan di atasnya. Ya, ini termasuk yang dilarang. Sebab napa? Itu nanti akan menjadi sarana syirik. Gitu. Enten tokoh agama sampun sedo dimakamke terus mungkin kijinge diapikne gitu, dibangun, dipageri, terus dikei taman, kayak pintu gerbang, tiket 5.000 masuk situ semua. Parkirnya luas, oke wong dodol, wong peci, terus beh minyak wangi. Akhirnya tadi napa wisata religi. Ya, niki kada kejadian wonten Indonesia napa kuburiun, orang-orang ingkang remen ziarah kubur. Ya, padahal niku larangan. Tidak boleh kita napa safar la tasuddur rihali illa ila salasati masajid. Mboten oleh, mboten angsal safar wonten nggih untuk ziarah kubur kejaba di 3 masjid. Masjid napa? Masjid Nabawi, Masjidil Haram lan Masjidil Aqsa. Monggo langsungipun. Diharamkan menyalakan pelita atau lampu di kuburan dan menyinarinya, karena hal ini meniru orang-orang kafir dan membuang-buang harta. Haram juga membangun masjid di atasnya, sholat di kubur atau menghadap ke kubur. Berdasarkan sabda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah melaknat orang-orang Yahudi dan Nasrani. Mereka menjadikan kubur nabi-nabi mereka sebagai masjid-masjid. Diharamkan untuk menghina kubur dengan berjalan di atasnya atau menginjaknya dengan sandal atau duduk di atasnya dan yang sepertinya. Berdasarkan hadis Abu Hurairah radhiyallahu anhu, dia berkata Rasulullah SAW bersabda, sungguh salah seorang di antara kalian duduk di atas bara api, lalu ia membakar bajunya sampai menembus pada kulitnya, adalah lebih baik baginya daripada duduk di atas kubur. Ya, niki penting. Tambahan ugi napa menyalakan lampu. Kuburan dikai napa lampu. Ya niki napa meniru-niru orang kafir. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
nggih ugi nglarang dumateng umatipun napa membangun masjid di atas kuburan atau salat di kubur, salat di kuburan atau menghadap ke kubur. Niki saking sabda Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la'anallahul yahuda wan nasara. Allah melaknat Yahudi dan Nasrani sebabnya napa ittakhadhu kubur anbiyaihim masajida. Sebab napa mereka mengambil atau menjadikan kuburan-kuburan para nabi sebagai masjid. Nggih. Niki tidak boleh. Nah sakniki kenyataane napa kuburan niku kaya masjid. Wong salat ten kuburan, kuburan kiai, kuburan wali, maca Al-Qur'an ten kuburan, nggih to. Terus napa ngibadah ten kuburan, donga ten kuburan, nazar ten kuburan. Ha niki napa kesalahan? Nggih. Padahal napa Kanjeng Nabi sampun paring dawuh napa iqra'u surat Al-Baqarah. Nggih wacanen sira kabeh surat Al-Baqarah. Fa inna syaitana, sesungguhnya setan itu yanfiru minal baitil ladzi tuqra'u fihi surat Al-Baqarah. Karena setan itu akan lari dari rumah yang dibacakan surat Al-Baqarah. Ya. Kenapa? Karena Nabi melarang la taj'alu buyutakum maqabira. Jangan kamu jadikan rumah-rumah kalian itu sebagai kuburan. Ya. Terus kalau ada yang meninggal niku dikubur di kuburan, mboten dikubur di rumah. Utawi napa ndadosaken omah niku kaya kuburan sepi, ora tau diwacane Al-Qur'an. Padahal omah sing diwacane Al-Qur'an niku nggih khususipun surat Al-Baqarah lan surat Al-Imran niku setan jin bakal napa lari terbirit-birit, akan pergi. Nggih. Nah niki ampun ngantos kualik. Omahe ra tau diwacane Al-Qur'an, ra tau dienggo salat sunah, ning malah ning kuburan maca Al-Qur'an. Ning kuburan malah salat, nggih sujud. Gitu. Jenengan pirsani niku kathah sakniki. Sing kuburan-kuburan dikeramatkan. Nggih, terus napa tabaruk nyuwun berkah ten kuburan. Kuburane dilus-lus. Nek enten kaine sok kaine diketok terus digawa mulih dingin napa dingge jimat. Niki kasunyatan wonten umat ingkang sakmenika. Pramila pentingipun kula panjenengan sami sinau agami Islam. Nek terus dikubur di kuburan, tidak dikubur di rumah. Dan ampun ndadosaken kuburan niku masjid. Ya. Pamila nek jenengan ajeng salat nembe safar niku nggih ngantos-atos ditiliki. Nggih. Iki masjid ana kuburane ora? Sebab kadang wonten masjid yang di dalamnya ada kuburan. Nah, niki diperiksa riyin. Ana kuburane. Oh, golek masjid liyane. Nggih sing mboten wonten kuburane. Lan ugi napa tidak menghina kubur. Pripun carane? Niku mlebeten sarean tapi sandale mboten dicopot. Di antara sunnah ziarah kubur, kalau mau masuk ke kuburan itu sandalnya dilepas atau sepatunya dilepas. Kejaba nek kuburane niku kathah napa nih? Kathah durinya. Ya, kathah benda-benda yang membahayakan, pakai sendal enggak apa-apa. Nah, niki sunnah. Jadi kalau mau masuk kuburan sandalnya dilepas atau sepatunya dilepas. Rasulullah sampun ngendikaken la yajlisa ahadukum ala jamratin. Nggih jenengan kita sedaya niki duduk di atas bara api nglingguhi geni fatuh riqasiya bau ngantos kelambine niku kobong kebakar fatah khlusa ila jildihi ngantos tembus ten kulite khairul lahu
min ayyajlisa ala qabrin, itu lebih baik baginya daripada dia duduk di atas kuburan, di atas kuburan, ya, di atas kijing atau di atas kuburan. Nggak boleh kita duduk di atas kuburan. Ini penting. Monggo selanjutnya. Ya, maka sesudah memakamkan mayit niku napa dipun anjuraken supados kita sedaya paring donga, nyuwun donga dhateng Allah. Lan ugi napa sunah mengambil 3 kali tanah. Nek basa Jawane nyawuri nggih. Diambil kemudian disawurkan, lemparkan ke kubur tanah, 3 genggam tanah 3 kali di bagian kepala. Ini ada hadisnya, disebutkan wonten kitab Janaiz ingkang dipun serat kalian Imam Al-Albani rahimahullah. Termasuk sunnah kalau sudah dikuburkan atau ketika proses mau dikuburkan, kita mengambil tanah kemudian dilemparkan ke kuburan 3 kali. Lah sasampunipun rampung mengke didoakan istaghfiru li akhikum wasallallahu at-tasbita fa innahul ana yus'al. Nek pun jangkep pun rampung niku ndongake mayit doa terakhir. Lan dongane niki mboten dipimpin, dongane dhewe-dhewe. Nggih, dongane kiyambak-kiyambak nyuwun dhateng Allah supados ahli kubur mayit niku diampuni dosa-dosane lan diparingi tasbih teguh kuat. Sebab napa? Mengke mayit niki bakal dikei pitakonan kalih malaikat. Niku tadi 3 pertanyaannya. Man rabbuka wa madinuka wa man nabiyuka. Siapa Rabbmu, apa agamamu, siapa nabimu, akan ditanya dengan 3 perkara ini. Mboten ditalkin. Biasanya nek bar dikubur niku enten sing nalkin, mengko nek ditekoni man rabbuka jawaben Rabbku Allah. Nggih mboten manfaat. Talkin niku mawi piyambake niku dereng tilar donya ditalkin supados maos la ilaha illallah. Terus pripun doane nggih? Donga mawon Allahumma ighfir lahu, Allahumma ighfir lahu, Allahumma ighfir lahu, Allahumma tsabbithu, Allahumma tsabbithu, Allahumma tsabbithu. Niku doane, ya Allah ampunilah dia. Ya Allah ampunilah dia, ampunilah dia. Ya Allah teguhkanlah dia. Nggih, teguhkanlah dia dalam menjawab pertanyaan malaikat. Niki Allahumma ighfir lahu, Allahumma ighfir lahu, atau Allahumma tsabbithu. Ya Allah teguhkanlah dia. Niku sunah. Mawi mayit sampun dipun kubur. Nggih. Istaghfiru, mintalah ampun li akhikum, untuk saudaramu ini. Wasallallahu tasbih, dan mintalah kepada Allah supaya dia diberikan keteguhan. Ya. Diberikan keteguhan, fa innahul ana yus'al, karena sekarang ini dia akan diberi pertanyaan oleh malaikat. Ini yang penting. Ya. Adapun membaca Al-Fatihah atau Al-Qur'an di kubur, maka ini adalah perbuatan bid'ah, perbuatan yang tidak dicontohkan oleh Nabi dan para sahabatnya. Nggih wonten daerah-daerah tertentu ada yang seperti ini. Nggih wonten keluargane sing ninggal, mengke ahli warise
Nggih napa keluargane niku ndamel tenda ten kuburan maca Quran suwene 7 dina. Sok nganti luweh. Nek ora iso maca Al-Qur'an nyewa wong. Nggih. Wis ning kene 7 dina wacana Al-Qur'an dienggo sedulurku keluargaku sing ninggal ning kene iki. Niku wonten kenyataan. Nggih. 7 dina nganti 40 dina mbok menawi. Nah niki napa tidak ada contoh dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka kewajiban kula panjenengan sami mawi gadahi tiyang sepuh ingkang sampun tilar donya napa ndongake Allahumma firli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Mawi kagungan rezeki sedekah nggih tumbaske semen sumbangke ten masjid atas nama bapake atas nama ibuke nggih terus napa didongake sak samunipun salat nggih wonten waktu-waktu ingkang dipun ijabahi ugi nyuwun dhateng Allah Subhanahu wa taala. Sebab niki mboten wonten contone. Nggih. Pramila kesimpulanipun jamaah rahimani wa rahimakumullah, agami Islam itu adalah agami yang mudah. Innad dina yusrun. Sesungguhnya agama Islam ini adalah agama yang mudah. Nggih. Pripun kok saged mudah kalau kita beragamanya sesuai dengan tuntunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nek cara agamane melu-melu wong adat ora penak engko nek ra ngene iki dilokke pelit. Nggih nek ra nganake slametan dilokke pelit. Padahal napa enten sik wong melarat mboten duwe duit akhirnya ngenekke slametan direwaki napa nyolong. Prasido slametan malah cekel polisi. Nggih to? Enggak ada seperti itu. Kewajiban kita napa? Nyaur utang. Kalau ada orang tua kita yang meninggal punya utang, itu yang lebih utama, bayar utangnya, bukan malah mengadakan selamatan yang menghabiskan dana banyak sekali. Ya, itu adalah perbuatan yang tidak pernah dicontohkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Dados niki jamaah rahimani wa rahimakumullah. Pembahasan wonten ing dalem menika nggih menika babagan mengubur jenazah, ya mengubur jenazah. Ya niki mungkin saged dingge ilmu kangge kula panjenengan sami. Sebab menawi boten nggadahi ilmu, kadang kula panjenengan sami niku mungkin saged tersesat. Nggih saged mengamalkan sesuatu yang tidak pernah dicontohkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah niku tertolak amalan bid'ah niku. Nggih Rasulullah ngendikaken man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa raddun. Sing sapa wonge melakukan suatu amalan di dalam agama ini yang tidak ada contohnya ya dari Nabi fahuwa raddun, maka amalan itu tertolak. Nggih niki kurang lebihnya mohon maaf. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Batasan nggak boleh duduknya di kuburan itu gimana? Katakanlah ini kan di sini ada bangunan di kijing. Nah, ini kijingnya ini. Batas nggak boleh duduknya gimana? Di atasnya. Iya, di atasnya pas. Ya yang disebut kuburan kan yang ada tandanya atau digundukannya. Kalau dia tidak di kijing, kalau di kijing kan jelas. Di kijingnya, di atas kijingnya. Kalau di pinggir dia boleh duduk di pinggirnya. Yang penting jangan di atas kuburannya, di atas kuburnya. Niku. Allahu a'lam. Iya, kijing. Tapi kalau makamnya nggak ada kijingnya ya digundukannya itu. Kan orang kalau duduk kan biasanya nyari sing agak tinggi, nggak mungkin dia nyari yang rendah. Nek rendah kan lesehan. Bagi penak yang gundukane dinggo ning padahal itu kuburan. Nah boleh. Ya. Apalagi kijing metangkring ada keramiknya, ada marmernya. Wah, enak iki lho ning kene anyep, enggak boleh. Terus batas lepas sandalnya ini kan area pemakaman. Iya, sebelum masuk Sebelum pemakaman. Ya, sebelum masuk pemakaman dilepas sandalnya. Ini penting, ya. Tapi ingat ajaran Nabi kalau meninggal, kalau di kuburan itu kuburan tidak boleh dibangun. Kijing atau apapun nggak boleh. Kalau ditandai pakai batu boleh, pinggir-pinggirnya dikasih batu supaya itu sebagai tanda dan tidak bergeser, supaya itu dikenal kalau keluarga kita boleh. Tapi kalau dibangun permanen kijing
harganya bahkan berapa, 2 juta, 3 juta, ya beli 1 kijing bonus 1, sing siji dienggo sapa? Nah, mosok disimpen sik, kan gitu, sampai promonya seperti itu, enggak boleh. Larangannya jelas dari sabda Nabi. Inilah mudahnya agama Islam. Ning kadang wong itu kan ra penak nek ora kaya liyane. Engko dilokke pelit lah, dilokke beda. Ya padahal ini dari dulu. Jenengan kalau sudah pernah umroh atau haji, semoga nanti dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jenengan pirsani kuburan-kuburan di Baqi itu, enggak ada yang di kijing. Semuanya tanah, gundukan tanah. Enggak ada yang diberi nama. Satu pun enggak ada yang diberi nama. Allahu a'lam.